Sawetawis kapundhut gambaripun kanthi merdikaning kayun para tamu keparengohan nampi sedaya kekirangan kaduk kirang sailan kirang prayogimun ugi kepareng lenggah kanthi merdikaning kayun seksamaning budi lan karso lugunipun budaya Jawi kejawi diendah ugi lungit lungitipun mapan wonten sanggiti sarwasari sarine sinamudono para tamu temanten sampun winisuda netepi darmaning Tripurusa Tritiga Purusa paugeran ingkang sepisan kawiwaha hanut catataning pamarentah angka kalih hanut catataning agami ingkang rinasuk katitik sampun nindakaken ijab kabul dene matining suku Kalodhangan puniki kepareng kabiwadha hanut catataning adat Widi Widono adat sampun mastani widi sesebatanipun dat maha luwih luwih dana peparing mugi dados sasrana anggenipun nyadong peparinging dat maha luwih sinaratan cangkep mangkono bapa Joko Winarno Sarimbit nggih netepi darmaning sepuh Hami Woho Suto Mahardya Siwi inggih putri siwi kang dadi nasih Lambo ana ayat suci apa ora Pertama Kakung Putri longgar banget iki wektune Mas Tungkara ing budaya Hamas Tutiwa Srigata Sengisengati nuhune wasita adi sabdaning para winarsi tumuli karantam upacara adat krobongan yekti wewarah wewangsaning para winarsi ingkang sinanggit menggah lampah angun bebrayan ninggal marga putu manggaping tangguh ibu Juries mongko ing lampah titisaken laksitaning upacara krobongan cangkep kanthi kapurwakan upacara bobot timbang ujungan karkusur rasok guna kaya miwah dahar kembul tumuli unjuk rucuh tanggaping semu kadang seniman seniwati Yohang Racik Gending Laras Wiromo Sarwi Hasesanti Mrih Mulya ingkang pinanggih Santi Mulya Jo mangke riyen kersane sareng kalih crita kula Bu Siti mangke riyen kersane gendinge dereng dados Bu Siti mangke riyen Romo nyaketi putra temanten kekalih ngandika aris kene kinenggir putraku sak kloron sira ndak timbang ndak traju anakku lanang tak pangku ana jengku sisih tengen anakku wadon tak pangku ana jengku sisih kering menepno rasamu nepno pikirmu nggir linarasa lebeting raos dening miyanipun Bapak Joko Winarno Sridi sinartan meneping kalbu ingkang ibu nyaketi sarwi tetanya bapakne piye putramu abot iya ibune bareng wis ndak timbang ndak rasa wis jebul wis bobot padha timbang tegese wis padha tresnane ibune dawah kleresan bapakne menawi ngaten monggo sami direngkuh iya wis ora ana tembung
dan cindi ban siradan wis ora ana bedane anak dhewe lan mantu bune inggih ramane wis nggih sira ndak keparangake lungguh jajar sumanding maneh upacara bobot timbang paripurna tumuli kalajengaken upacara ujungan temanten putri Hanjengku sumembah kalbu ning pepadaning kakung astaning temanten kakung katumpangaken ing pamidangan sinung wewarah ingkang sinanggit jejering pawestri ingkang sampun tuwaju nambut guna taling akrama pariketak ngabekti dhateng kakung mangka guru nabi kakung parikedah ngayomi dhateng pawestri mangka rabinipun makaten pilih kawedaring lesan kakang Mas Jimat kepundhen kula sembah bekti kula katur Kang Mas iya Yai garwaning pun kakang wong ayu mapan wis batu wajib sira garwaku bekti marang aku gawe mangka rasaku Nyai wis mundhak ngroto-roto atiku kene sira ndak lanting lungguh jejer marang aku Yai ngestokaken dawuh Kang Mas desa yang baduke Mas syuting upacara ujungan paripurna tumuli kinayatan upacara kacar kucur rasok gunakaya temanten kakung jumeneng asta klasa-klasa isi beras kapurata prawlambanging gunakaya temanten putri lenggah hamangku kacu sinulam suket kalanyana bebasane sinung warah jeneng kakung ingkang sampun mangun bebrayan parikedah atul makarya ngupaya bugolan wastra kangge nyekapi kebetaring Kaliwisma pawestri parikedah gesang surti gemi lan mastiti ngrigenaken gunakaya ingkang tinampi sok logok punang kacar kusur tinampenan dening temanten putri bebasan Datan Maraja paripurna temanten putri Sigra jumeneng sarimbitan ngabyantara ning ngarsane Rama Ibu keparingi sedya hamasrahaken gunakaya ingkang tinampi Bapa Winarta sarimbit hananggapi kari jumeneng kene-kene nduk matura piye kersamu inggih Ibu gunakaya keparenga dipun rawati iya Nduk kene ndak rawatani besok yen sira wis medhang lawang dhewe kena kanggo jimat paripe ya Nduk ngestokaken dawuh Ibu inggih Ibu wis Nduk tak kira cukup mantu kantinen bojomu lenggah jajar sumanding maneh upacara kacar kucur paripurna tumuli kalajengaken upacara dhahar kembul bujananing temanten kekalih temanten kakung miyang putri sami-sami ngasta sekul jangkep sak lawuane nulya dulang dinulang karana aris sinanggiting budaya sinung warah dhateng bebrayan agung temanten kakung miyang putri sampun kepareng nindakaken saresmi jejering kakung miwah putri mongko lantaraning tumuh marmanggenipun nindakaken parikedah linambaran ikhlas ing panggalih mugi ambabar wiji sunu ingkang linangkung paripurna dulang dinulang temanten kekalih muli kapratitesaken ngunjuk rucuh punika duduh degan pinilih klapa wala tegesipun klapa sajanjang ingkang isi setunggal
gelis pitutur luhur Sinanggit bareng kula aturaken budaya Jawi menika edi miwah luhur edi bilih sinawang digelar wonten ing bebrayan lungit sarwa sanggit sanggite sarwa sari sari tegesipun baku bakune sinamudana tumuli ngunjuk rucuh sesarengan temanten kakung ngunjuki temanten putri ngunjuki temanten kakung silang disilang iya nggih nah para ingkang sinanggit temanten putri sampun ngajengaken kecondokan wiji sunu liripun sampun nyidam inggih punika woing wiji sunu tegesing putra linangkung mangka talining brayat paripurna rerajaning upacara korobongan jangkep ingkang sayektine wewarah wewangson lampah-lampah utamaning mangun bebrayat ingkang leres saha kaleresan sinanggiting edi luhuring budaya Jawa Hanjrahingkang Puspitara ing nombre sekar gaduh
lir swaraning matu branto manungsung sarining kembang Suko Bagyo Mulya bebek birak birawaning panggalih tumanduk Soki Bulbet Bapak Joko Winarno SPD Sarimbit Ibu Wiji Lestari karena sampun sembodo ngentas pitulus jejete darmaning asepuh Ami Woho Suto Maharga Siwi sampun sinengkaaning aluhur Wini Sudo wimbaning raja sedina ratu sedalu kawis cara Njentara Mrabawa ndelalah kadang pisan wis rawuh pisan sing digarap Bapak Tarno iki Suko Bagyo Mulya bebek berak beranang manah tumanduk Bapak Joko Winarno miwah kadang pisan ingkang dahat sinudarsana iwedene maksih henget dhateng lekasing kawula miwah Gusti madyaning suku kalodhangan puniki tumuli kepareng kinayatan upacara waosan ayat suci Al-Qur'an Gema Wahyu Ilahi dumateng paraga ingkang sinaruh hanaung ridho lumados sing bebrayan agung maos ayat suci Al-Qur'an sasana sabda katur sumangga mimbarku dinggone wong ayu-ayu dadi aku wira-wiri anggekku tuh ilang ini monggo monggo Mas mriki nggih napa mriki saged sak sekencane kursi Mas Pak iya sampun sawego rumagang gati labuh labet wonten madyaning bebrayan agung nuwun sewu para tamu keparenga ugungan hasarira heneng hening sawetawis liripun ken sinung pangajep mugi Gema Wahyu Ilahi ingkang tumanduk wonten dayanipun monggo Mas David Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fasubhanallahi hina tumsuna wa hina tusbihun
تسبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pindho lumampahing wanci panglong kapapa kubur sewu sumilak padang tumrawangan sawetika ikman karso lumeber para taku-taku Kristen dupi midanget lantungan ayat suci kemawahyu ilahi mugi handayana dateng kemanten kekalih geni mangun bebrayan tansah inget manembah dateng Gusti kang menah hamurbo kami susu kambulu jagat sasi setengah hanya tapi waran agami ingkang rimaksud kanthi awatu amin Allahumma amin. Pertama putri sasampunipun
wawasan ayat suci Al-Qur'an. Suko bagyo mulya bangga mongkok dirawaning penggalih tumanduk nulung dhateng wajibing putra ingkang parikedah kabekti dhateng Yayah Rena. Yayah punika bapa, Rena punika ibu. Paring sedaya temanten kekalih arsa ngabekti sungkem dhateng Rama ibu kalih kekalih. Samono lajeng tumenging akasa tumungkul ing pertiwi ketawang pertiwi manem Bromo Arum. Monggo Jawa. Kapurwakan panglolo sing duwung temanten saking walikat nulat lekas-lekasing para sarjana pinastika para sujana parameng kawi hawi kena mardawa basa mandraguna putra ingkang badhe sungkem bekti dhateng Rama ibu mboten pinarengaken mandi pusaka. Monggo bapak ingkang kepareng lolos duwung mboten kula sebat laju kewala manjing sasana panglolo sing duwung sing dudut keris dumateng Ibu Julia semonggo duwung dipun lolos disendekke mriku. Lon-lonan dia lumampah ning ngarsaning Bapa Jaka Winarna Sarimbit gapyuk sesebokan sumungkem hangus wapada dahat tarantaning kalih enget purwaning dumadi Rama mongko lantaraning tumuwuh miwah ibu mongko papaning yuga brata nawa candra daswari sangang dina 10 wengi makaten wijiling pangandika bilih kawat bareng lingisan Rama jimat pepundhen kula sik dereng sik sembah bekti kula katur Rama ampun kesusu Bu Siti sing arep nyandra ewo Ibu monggo semanten ugi kula Rama iya yer mantu bektimu ndak tampa muga dadi patuladaning bebrayatmu besok putra wayahmu ya bekti marang sira ya nggih. Ih Rama aku titip balung sak ceklek daging sak templek wujude garwamu ayemono mantu ngestuaken dawuh puji donga ndika kula suwun Bapa semanten ugi kula Ibu sik waduh ampun monggo sak sekitanipun laju dateng ngarsanipun besan inggih Bapa ingkang saking lenonan dene lampah salagane tanpa beda gabyuk sesibukan sumungkem hangus padha kanthi enget
duk nalika alit linting-linting ginadang-gadang besok gedhi temu judo kang pinesti seng kembang abekti kula ibu. Iya ger anakku cah bagus manjinga dadi satriya tama sira dadi patuladaning wisma nggih jenenge guru nabi kudu dadak lan teges manunggalna cipta lan karsamu nggih ngestakaken kene tak sayang gentosan ingkang putra temanten kakung sumungkem dhateng ngarsaning Rama jimat punden kula sungkem bekti kula katur Rama semanten ugi ibu. Iya anakku bocah cendoro kelas tuhindak bebakali sira jejering kakung wani marang bebener wedya marang tindak kang nistaya nggih kanthi cara ngono bebrayanmu bisa bakuh sing sabar yen Nduk sabar kuwi jembar tegese murakabi sira dadi warangkaning brayat kula wangsa kudu tadah lan pradah mantu ngestakaken dawuh ibu puji donga ndika kula suwun. Iya sungkem marang bapakmu Nduk. Paripurna temanten kekalih sumungkem hangus padha kawis tingal sumunar wadanane jangkep anggenipun nampi wahyu widayat mulya ya wahyu dudu karena sampun pikantuk restuning Yayah Rena kekalih Yayah punika bapa Rena punika ibu samono tumuli kepareng lenggah jajar sumanding purnaning gegono dasare mangsa ketiga pamberkan Rama ibu kanthi cara putus sesarengan sampun kinayatan kepareng tumuli kalajengaken pamberkahan putus sesarengan kadang keluarga temanten kakung karuminaken monggo pangarsaning
Sinoman keluarga ageng temanten kakung keparenga hamberkahi temanten kanthi cara putu sesarengan setunggal buka setunggal karana mboten wonten delancang seta ingkang katur kula namung saged ngaturi rombongan monggo Bapak kinarya hangrantu keluarga ageng temanten kakung anggenipun kepareng hamberkahi kanthi cara putus sesarengan Bapa Winarno Sarimbit miwah kadang pisan enget wewarah wangsoning para winasis ingkang kineker wonten salebeting Sekar Sarkara kasepuhan Sekar punika tembang Sarkara gending kasepuhan tegesipun ngemu pitutur luhur monggo kula santos keluarga saking keluarga temanten kakung kasuwun hamberkahi temanten kanthi cara putu sesarengan pitutur luhur ingkang sinanggit tembang maca pat asmara ndana pelok 6 manem Bromo Arum nyuwun dintingan Jawa gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa dintingane Jo amung ati pawi tane sayek dininggir sangune wong omah-omah pun ora ngemungake bondo lan rupa luwih wigati ati pawitane nggir mula nyawijekno atimu dadekno sawiji ciptamu rasamu ya karsamu nggir luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang lamun sira wis manunggal cipta lan rasamu nggir manjing loro-loro ning atunggal kuwi sayektine mangun bebrayan ngono gampang nggir penak ning yen sira isih duwe penemu dewi-dewi duwe karep dewi-dewi nggir yen angel-angel kelangkung nggir gampang kena sambang pesrawungan gelembuk manis satemah njalari bebrayanmu rengko yen wis mangkono ora ana wong liya kang bisa aweh tetulung kejaba bapa lan biyungmu tan kena numbas arta golek sing kaya ngapa sekedap to larase dereng panggih kok jenengan niku lah iki dadekno lha nggih to lah wong dipadosi yen larase kibote yang anyelke lho ora tau dicindiki lho ya syukur impron enak syukur itu ya sak penakku pokoknya panggah sing salah iki bote nah iya tok mijet tok ra iso iki piye tok
Kena nek pedotan bar Oh, kari nyondro kudu mijet, dolanan keliru. HP. Kari pijet yo keliru ya Pak ya. Alah. Kandhani kok Karek dilek ya. Petuk pake pisan nek kok ya ra diopeni ta lele. Kok ya diopeni sing apik ngene ya awet tuwa. Ora tak senggari senggak dhewe. Bapak Ibu keluarga Ibu kasuwun lebet kanthi legawane kali berkait temanten kami cara putus kasuwun rampung setunggal lagu inggih rampung boyak Ya Allah. kata senggai Ya Allah. aku ya ra dikidring Pak, jenengan senggai Pak. oh Nah, senggai Aku- fales ora. paling aku ya ming nyawang itu wis ra nyangpo Monggo jenengan lajengaken Pak. Dalang nek bagusnya kayak ngene ya Mas. Ya Allah. masa nek Ya kumat tolong piye? gua mulih. Masku tak nggo celengan ning omah. Lah ya ming kon nyawang ta Monggo Pak. kondi Rino wengi dadi impen ngati wis ora mikir Saudari-pun kula aturaken sukan siang ya kagem para sedherek sugeng kepanggih dalam sakonya saking Andika Music. Sugeng ngerapi pasukatan ingkang sampun kajawasan.
pasukatan dahar kepala kabur. Kadang binoman pasukatan nonggo kalih wis ndang rono. Pripun, Mbak? Wis ndang rono. Oh, nggih empun. Wis. Alhamdulillah, Mas. Kon lungguh, Mas. Ya urusane karo yang MC ini to, wis. Lah. Lah niki dereng bar lho, Pak. Ditekke. Leh rono iki engko ya. Pripun? Leh rono ki nek wis bar. Loh, Aja nyedak aku nek kesetrum. Pak, jenengan mengke kula enteni teng lapangan, Pak. Umur sakmono ki semego. Kon ngedoh malah nyedak, kon uwis malah suwi. Wong seni iki gumun aku. Awet enom nek komburi. Para tamu kakung putri, gegojekan sawetawis diagung pangaksami. Daharipun medal masih. Para tamu kakung putri suka bagya mulya. Tumandu hangganing Bapa Joko Winarno Sarimpit miwah putra kula wangsa. Dupe uninga para tamu sedahan. Para kadang sentana warga Gutrah Cangkep. Kepareng mangayu bagya ngenya hamiwuh suta mahargya siwi. Kepanduking raos suka. Daya-daya kepareng manem bromo. Ngaturaken pambagyaarja sugeng wilujeng miwah ngaturaken wosing kati. Wonten ingkang sinaraya hanawung krida pepunden ingkang kinabekten Bapa Dasa Triyono Magister Manajemen. Dumateng pepunden ingkang kinabekten kepareng kula lumengser saking Palenggan tumuju Sasana Pandayawara. Jengkaring Bapa Dasa Cinandra Pankadi Piyayi Mataram. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh sedaya, saderengipun kula matur wonten kersa panjenengan
Monggo sesarengan kawula ngaturaken puji syukur wonten ngarsane Allah. Saha nyuwun mugi panjenengan kula dados kinasih Allah. Monggo kula imami. Alhamdulillah di khalaqat samawati walaqad lahal hamdu inna ilaina radallah ya rahman rahimin wa asyhadu anna muhammadur rasul wa rabbana siratal ladzina an'amta 'alaihim khairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Matur nuwun ya Allah peparing paduka. Kula yakin mboten wonten ingkang kawula sembah kejawi panjenengan Allah. Saha kula pitados bilih Muhammad sallallahu alaihi wasallam minangka utusan paduka dados pemimpin kula ing donya tumekaning akhirat. Kula nyuwun kegiatan ya Allah. Sageta kula tansah beriman dumateng paduka. Ugi tansah setya tuhu dumateng Muhammad sallallahu alaihi wasallam dados santrinipun ing donya tumekaning akhirat mangke. Nyuwun kegiatan ya Allah. Mugi kula lan sak keturunan kula saha bojo kula dados kinasih Allah ing donya tumekaning akhirat nanti. Amin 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 ya rabbal. Bapak Ibu sekalian, mboten kula timbali utawi aturi setunggal mengko setunggal, kula padhane mawon sedaya para rawuh, para rawuh, para rawuh. Kula wonten ing mriki kautus Mas Joko Winarno saha garwa matur wonten ing ngarsa panjenengan sami. Sepindah Mas Winarno saha garwa ngaturaken panuwun kerawuhan panjenengan. Mas Winarno ra iso mbayangne mbake, ra iso mbayangne umpama panjenengan do gak rawuh ngono terus kaya apa ling semati iki. Matur nuwun panjenengan kersa rawuh ngrawuhi undanganipun Mas Winarno saha Mbak Yu. Kerawuhan panjenengan wonten ing mriki sepindah kasuwun dadi seksi dene putrane Mas Winarno saha Mbak Yu Wiji Lestari sampun diijabaken kabul oleh Mas Winarno pikantuk piantun Dimas Ramudia saka Boyolali putrane Pak Marjuki saha Ibu. Kaping tiganipun Mas Winco Mbak Yu nyuwun pangapunten saageng-agengipun dene kerawuhan panjenengan Mas Winco Mbak Yu isane mung ngene iki ora iso nyobya sing piye-piye. Contoh penerima tamu ya wong tuwek-tuwek wis ora apa-apa, wis ora wong nom padha nyambut gawe ning luar dak kabeh. Ping kalihe papan panggonane untel-untelan. Kaping tiganipun mbok menawi mengke daharan kurang nyenengaken. Sedayanipun nyuwun pangapunten sak kathah-kathahipun. Kaping sekawanipun Mas Winarno saha Mbak Yu nyuwun tambahing donga. Mugi anak kita kekalih putrane Mas Winarno saha Mbak Yu ingkang dipun ijabaken saha dinikahaken ing wekdal menika nggih menika Mbak Wiji kalian kakunge Mas Mbak Sinta kalian Mas Dimas sageta dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah selalu beriman ing donya tumekaning akhirat mangke. So tansah dadi kinasih Allah, tansah pikantuk kapitayan dening Allah Subhanahu wa taala.
kapitayan diparingi rezeki, kapitayan diparingi kehormatan, kapitayan dititipi putra. Muga-muga putrane besok anak-anake Mbak karo Mas iki dadi bocah sing bener-bener dadi ginasing Allah. Sukses kaya sing dikarepne bapak ibuke, kaya sing dikarepne mbahe Wali Rukun lan mbahe Boyolali. Salajengipun kula pribadi nyuwun pangapunten mbok menawi anggen kula matur nuwun panjenengan kurang meranani penggalih. Arep mundur aku jane omong goyal kali ora jelas untune cat wis untuk pasangan kaya wis tuwek pisan apa meneh dijak melek-melekan itu ora kuat. Ora betah. Pramila jane pengen mundur kula. Mundur dalam artian yo dadi tamu-tamu biasa ngene ae ora usah dadi ngene iki. Pindah malih kula nyuwun pangapunten dhateng Mas Pin dan Mbak Yu. Mbok menawa nek anggen kula matur kurang pas, kurang napa mulih niki? Ampun nggih. Pun kedap. Kurang dawa ngoten lho. Racah dawa. Untune iku nek melok ucul. Pindah malih kula nyuwun pangapunten mbok menawi wonten kekirangan kawula matur wonten panjenengan sami. So kula pribadi ndedonga kanthi kula maca Al-Fatihah, mugi-mugi sak kondur panjenengan rombongan saking Boyolali sageta pikantuk kebahagiaan, selamat dunia, selamat akhirat, budal tentrem ayem aman, kondur tentrem ayem aman, tetap menjadi manusia yang beriman di hadapan Allah. Semanten uga para tamu sanesipun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Ya Rabbi, ya Rabbi. Cekap semanten matur nuwun sepindah malih menawi kula pintu kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wijang gamblang cetha malelo pepunden dadar maden Bapak Dasa Priwana Magister Manajemen sak kabupaten sing golongan 4 sik dhewe nggih niku. Bupatine kalah nggih. Kalajengaken pamberkahan foto sesarengan kadang keluarga temanten putri monggo. Monggo. Keluarga temanten putri sing wonten drancang sinerat setunggal Setia Asih Nina Sriningsih Pak Bik Sintia Asila Kantika Baim keluarga Jogorogo. Tulisane niki mboten enten dapak mboten enten ibu ya tak waca apa enake nek pangapunten nggih. Suharjo Mitra Lintang sedasa ingkang kasuwun berkah laku rumiyin monggo Malik sarung co wis wayahe mangsa kasongo kayune pur waset jati pangira kiblat godhong kinaryaru mambe tepaka kembang lintang salogo langit
mawa sur ya lanteng asirat pun lawan udan kocak akoso bungkah pratiwi oyote bayu bojro ayo nok jumeneng kabeh aku ora milih kabeh padha ayune tur ya luwes dasar wasis ning seni budaya aku nek jek nom ngene iki pomo gedang wis ora tak onceki Pak Dik Napa nggih? wis tak untal Jenengan kabeh ulu. nyangko ayo jumeneng kabeh monggo ngaturke apa Mas Dik akeh Sih. nggih Sugeng siang para tamu sedayanipun. suaramu Alah napa nggih to, Pak? Sih, mugi-mugi tansah diparingi sehat walafiat selalu, berkah selalu nggih, Pak nggih. Pak, jenengan teng pundi to, Pak? Pak Lho. Pak iki wis janten anak karepe dhewe pokoke. catur wis ora nyangko Napa nggih? Pripun? Mboten saged ngalor. tak udut dhisik Sesarengan Andika Music.
regeng gayeng lelagon Blitar katur dumateng para tamu kepareng menyebar godhong karo sabar sawetara karana sumpang sampun ndungkap madya-ari keparenga pawiwahan pahargyan tumuli hamungkasi foto saged kalajengaken mangke sak paripurnaning pawiwahan pahargyan murih sedaya pikantuk rahmating dat moho kawasa hanut agami ingkang rinasuk suwang-suwang madyaning suku kaludangan puniki kepareng waosan doa karantam dumateng para pepunden ingkang sinaraya hanawung krida nandukaken waosan doa Bapak Ustadz Lamijo keparenga hanyaket Pandayawara nyaket dhateng kula monggo Bapak Ustadz Lamijo para tamu kasuwun nebar godhong karo sabar sawetara kripik gedang kripik telo sithik edang watone rata monggo Bapak Ustadz Lamijo oh lenggahe ten mriko isi monggo Bapak Ustadz penyanyine Uman Sitok didemong akeh boten napa-napa lha pripun wajine luhur Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para bapak, para ibu, tamu undangan ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Kawula wonten ing mriki kapatah maosaken doa kanthi tujuan nggih menika ndokaaken dumateng temanten kekalih sageta dados keluarga sakinah mawaddah warahmah pikantuk kanugrahan saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sak kathah-kathahipun. Monggo kita sareng-sareng doa wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi sageta kinabulan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirin wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sabati rasulillah ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma hamdan yu'afi ni'amahu wa yukammi siddiahu. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan nutina bi jamak wal afat wa tadhilana bi amjil hajat wa taduruna jami syai'at wa tarfana bi nakal darajat wa tabaliguna min al-ghayatim jamla khairatil hayati wa salamat. Allahumma inna salaka min khairi ma salaka min sayyidina wa nabiyyina Muhammadin nabiyyi rasul. Rabbana lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Waghfir lana wali walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ighfir li dhunubi wal walidayya warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wal qawiyyul aziz. Ya wataku ya alimu ya razzaqu ya karimu rabbi ba'dakum wa dakul arabina. Allah ja'in nura asyaidah muraman bin nuri rabbi syrah li sadri wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. A'udzu billahi min jadil bala'i wa darki saqa'i wa suqati wa isqatatil adha. Allahumma inni as'aluka rizqan halalan wa tayyiban wa rizqan wa la nuskatan wa la tajirin min sambin ka rizqatin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun
wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumandanging waosan doa handayana dhateng sedayanipun ingkang mangku karsa ugi para tamu hayu ingkang sarwi tinemu lumaksutaning hadicara para madya sampun hamungkasi kula mongko hasari robo kaja pawirna mbok wilih wonten kaduk sakirangipun anggen nampi kerawan panjenengan lumantar kula bobot Joko Winarno SPD namun tumadah balut daking samudra pangaksama ing weksana kepareng nderekaken sugeng kundur reruntungan candrane Bapak Winarno kadang bisa kasuwun hanganti temanten jumeneng jajar wonten wiwara ngajeng saperlu muntapaken kunduripun para tami kanthi cara jawatasta pamberkahan foto saged kalajengaken mangke sak paripurnaning pawiwahan para tamu kakung putri kang dadbagya mulya kula ingkang sinaraya hanawung krida mratitisaken lumaksitaning upacara pawiwahan pahargyan doping temanten wonten ing kalenggan puniki purwa madya usana sampun hamungkasi nglenggana sekedhik wewarah wewangsaning para winasis ing reh basa tuwin sastra mbok bilih sowan kula tebih saking udo negari miwah tata krami ugi anggen kula ngracik basa Kedawa-dawa kirang nuju prana kula namung tumadah balut saking samudra ing Sanga ing wasana kepareng nderekaken sugeng kundur hayu ingkang sarwi tinemu nuwun kawula nuwun matur suwun